Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Thumma salatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udhu billahi minasyaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis aw kama qol amma ba'du. Janabal kurama wa ma'asirul ulama kunjuk wonten ngersanipun sagunging para kiai, para alim, para ulama, para masayih, ugi ibu-ibu nyai ingkang satuhu kita mulyakaken, kita pundi lan mugi kita tansah dipun rahmati dening Allah, khususipun dumateng panjenenganipun Rama Yai Suyanto adalah para kiai ingkang kawula mboten saged sebat setunggal, boko setunggal, lan sedoyo para takmir masjid, musola, tokoh agami sedoyo ingkang minulya. Khususipun dumateng para nayakaning projo ingkang dados pangayumaning para kawula dasih ingkang santu kita mulyakaken, Bapak Kepala Desa utawi perangkat desa khususipun dusun Jombok, panjenenganipun Bapak Paikun, keluarga agung ingkang minulya, pinanganten sekalian ingkang berbahagia, para tim shooting, sound system, Mas Rama, Mas Perdian, collection production saking Sumatera niku. Aduh, dilarang niku. Ingkang sedaya mugi-mugi tansah dipun rahmati dening Allah. Semoga kawula dirahaken sesarengan asung sesanti puja dirasan puji wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahirabbil alamin. Dene kanthi kemirahan hidayah maunahipun kula sopan jenengan dalem menika sesarengan saged makempal nyawiji manunggal wonten dalemipun Bapak Paikun dalam rangka paring doa restu dherekaken anggenipun Bapak Paikun telasan ibu ngentas pitulus putra putrinipun ingkang insyaallah sampun kadhawuhaken wonten ing wekdal kala wau siang. Mboten sanes saestu rawuh panjenengan sedaya kasuwun doa barokahipun, mugi-mugi pinanganten sekalian leres-leres dados keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang sakinah tegesipun tentrem, keluarga ingkang mawaddah tegesipun kasih dan cinta, warahmah kasih sayang, keluarga ingkang barokah bahagia fid dunya wal akhirah. Shalawat saha salam mugi-mugi kunjuk wonten ngersa dalem junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kula sopan jenengan sedaya tentu mawon sangat berharap ngajeng-ajeng syafaatipun binjang wonten ing yaumul jaza yauma la dilla ila dilluh. Allahumma amin. Para bapak sopan undangan sedaya ingkang minulya, syukur alhamdulillah dalem menika kawula katakdir saged sowan wonten ing glagah ombo. Saperlu nyembadani timbalanipun Bapak Paikun dari akan acara tasyakuran
Anggenipun ngentas pitulis putra putrinipun ingkang sampun kadhaupaken lan insyaallah pikantuk wogalan nersipun Desa Ngetal ingkang dalu menika disyukuri bareng-bareng. Ragat neh ngene iki sing jelas. Ya reneng sing becek pindho kan reneng. Iki kan gratisan. Mila niki sing arti syukur nggih niki. Jadi bapak-bapak ikun saking syukure yang Allah dalu menika putrane gini kok wis payu. Karena wong wedok payu niku jan wis. Rezeki sing paling top niku bojo, Pak. Nek liyane ke rumah saku ora patek top. Bondone akeh sapine pirang-pirang kandang nek ora dibojoi ngahingi. Tenan. Mila alhamdulillah putrinipun sampun pikantuk putra, wih masyaallah. Pikantuk putra mantu yang gawentun, masya Allah, ganteng, alhamdulillah. Pomora dingone kok seminggu, yakin ya kaliren. Tapi mangkasek gemuk. Mira dalu niki bapak-bapak ikun dalasan ibu saestu, melahirakan syukuripun. Putra putrinipun, alhamdulillah menika sampun pikantuk judu. Muga-muga judune niki leres-leres, judu ingkang langgeng. Judu ini lestari ila yaumil kiamah. Karena saat ini wakeh wong rabi ya wakeh wong pegatan. Wong wedok ini gampang jaluk pegat. Ciri ini wong wedok sing gampang jaluk pegat ini wong wedok sing ayu. Elek ora samar ngerti pegat malah kadang. Resiko bojo ayu ini berat mas. Karena yang gulik bojo juga gulik sing ayu-ayu tenan resiko. Gampang jaluk pegat. Pengen duwe bojo ora gampang jaluk pegat ya golek bojo sing alah ya wis ora elek nemen ya pantes jak becek ngoten mawon pun lumayan. Dongel. Mulane kula kabar-kabar sakniki niku godaan terbesar dari bukanan jenabi di akhir zaman adalah laki-laki digoda seorang perempuan, wong wedok iku tukang godo. Ngono kuwi. Mari wong wedok ki ogah sing ora patek oleh bojo saiki. Etungane cacahe pun jumlahnya selisih Pak. Jadi selisih wong lanang wedok niku saya akhir zaman saya akeh. Saya kata. Panjenengan cek teng RT panjenengan mawon rondo karo dudo kathah pundi. Berarti akeh lanang apa wedok? Ha iya ngono kok ora percaya arepan. Dadi kula pun survei. Wis rata-rata pancen kathah wong putri. Sehingga pancen cara dipun sensus putra. Oh Mas Putra, yang ngene iki golek iki yo ngene iki putrane Pak Paikun ngono kuwi. Ngono kuwi. Mening kuwi. Ngeten. Mila alhamdulillah dalem menika disyukuri. Lah sing paling kathah samangke imbang, Pak. Serai kathah wong abdu nikah nggih kathah. Tapi krana napa kok gampang men pegatan. Niki kula tak kabar-kabar mawon. Awal mulane niku sakjane ya sepele rata-rata tentang terkait ekonomi. Rata-rata ngoten, ekonomi. Ekonomi niku sing jalari rumah tangga niku kadang berantakan walaupun ekonomi niki mboten satu-satunya ingkang dadekne rumah tangga bahagia mboten. Wong niku lek sugih, wong lanang niku godane lek duwite akeh. Wong wedok niku godane lek ra duwe duit. Saya ora patek paham wong lek tangan. Godane wong lanang niku lek sugih duit, godane wong wedok lek ra duwe. Jafi to. Niki priyo selisih. Milane pertemuan di antara dua insan manusia yang berbeda jenis namine pernikahan. Ini disebut dalam ayat wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum al-ayah. Salah satu tanda-tanda kebesaran Allah manakala laki-laki perempuan terus dipersatukan sing beda sembarange ora sanak ora kadang turunane seje kerjane dhisik seje lingkungane seje niku kok iso dadi bojo ya jelek ora kersane Gusti Allah apa iso ki rukun ki lek bengi yo ngetapel yo ora isin niki lek mboten krana Allah sing jodhone mboten iso ora isin ngono ki jajal ora sanak ora kadang kenal kadang-kadang yo sik tas ngono ki biasa ki. Atus bareng-bareng kusai.
Lha perkara adus bareng niku nggih sunat sunah Rasul. Mila masane sore siram yo bareng. Tapi aku mbiyen sik manten anyar adus bareng malah ra metu-metu kok jeding. Lekasen neh piye? Yo nuwel eta angen-angen nyuwen. Duh artine napa? Niki lek mboten Allah yang menyatukan, ini sangat sulit. Lek mung menungso mbah nopo mbah Modin utawa sing dandan mboten saged. Mila niki perlu disyukurinya Allah, dua insan manusia yang berbeda, wong lanang wong wedok niku beda, Pak. Cara berpikir lanang wedok niku beda pol, Pak. Jadi otak manusia niku melalui penelitian. Kula ngikuti niki, tapi enten kurang aku maca. Tapi kan jom maca. Setiap 100 saraf otak laki-laki menika ternyata napa? 90%, 90% dari 100% wong lanang niku uteke rasional. Tapi wong wedok 90% menika rasionale niku namung 10. Eh wong wedoke gampang ora tek waras ngono. Ora kok terlalu sik to Pak Ajung ngono lho aku ndak berpihak lho aku ki aku ora kok aku peh lanang lho. Niki kula maca penelitian saraf otak laki-laki perempuan ku mboten padha. Milane mboten padha niki mengke dos pundi? Supados mangke rumah tangga niki saged klop, saling mengisi dan melengkapi niki sing wangel perlu tuntunan agama. Rono ora ndek watek ora padha. Wong lanang niku lek mikir secara rasional masuk akal pokoke. Wong lanang niku saya contoh ora percaya. Bapak-bapak ngrewang enten mriki telung dina klambine panggah apa salin ping telu? Panggah lho. Panggah wong lanange rasul pokoke klambine sik resik, sik utuh, pantes yo tinggone. Yo sae lho, Pak. Tapi lek ibu ping telung dina ganti ping pira? Ganti ping pira bunjuran? Rewang ping telu lan apa? Sing diandalne rasionale, isin. Lek wong lanang pokoke klambine sik resik, yo sik pantes tinggu digaene, Pak. Malah mbiyacak ning benekne ning dalan. Ngangkat di ujung tanono lo, karung. Pokoknya saya iso lakoni, dilakoni. Lah wong wedok po iso. Saja mar budal baca macai, wes bokong itu coloi, punda itu coloi. Gih beten. Dulu jenengan rap percaya omongan kulo, yo tak buktek nih contohnya kok yang nonton. Wong lanang ki rasionalis, pokoknya pantas tinggu saya kena, gih yo saya resik, pakai ndak masalah. Tapi lah ibu rai song lakoni ngoten gue. Niku emosional. Lah wong wedok niku sualin. Oh niku contoh kedua kudunge jenengan enten 5. Enten 5. Langkung 10. 5 lah enten Bu. Ya Allah, enten 20 Bu. Oh lagi ndas sitok kok buntele 20. Jal jenengan pikir. Kudunge no jenengan mustaka setunggal niku kudunge ngantek 20. Dek ngono kuwi biasane wong wedok niku lek kudu klambine abang kudunge ya Bang, lampine biru kudunge ya biru kan mengke biru oleh kuningan ya kesusu tinggal bature. Ora temu goleki akhire sak nyetuke. Nggih to? Gen matching. Nanti wong wedok ngoten niku. Lampine coklat ya coklat. Wis ngono kuwi wong wedok, cobi nuwun sewu Bapak. Sangka njenengan pinten, Pak? Setunggal to. Kok bisa seperti ini? Ini adalah pengaruh otak, saraf otak betul sami, Pak. Wong lanang ketu ya cukup sitok ya wis, becek ya kuwi, terus salat ya kuwi, malah golek ramban ya. Ora bojoku lho, ate kesedih aku rasa. Pokoke tuku kudung ngene wis bingung golek nek setelan klambi. Lan njaluk klambi iki cukup tuku kudung. Tak enggo ora cocok. Diengkulmu ya aku yang ngono. Padine lho kaya ngoten niku wong wedok. Tapi wong lanang kaya ngeten iki kudu memaklumi gawan bayi. Lek dipenging yo ndaken. Wong lanang ngoten niku kon maca yo gal yo aja dipegeli. Wis ngono wis songkok sitok yo wis. Keton yo ngono ndinglo lek ceramah lek saat rada dengakne muga napa batuke gen iso napak ngene nggon sujud yo ngono kuwi engko rada menceng lek tagih utang kerung di duit ngono rada karo kukur-kukur to ki rung duwe yo sing ngene wong kagung Pak ngono kuwi yo urip lho ya jal to nggih ngeten iki bedane
saraf otak laki-laki niku 90% rasional, emosionalnya namung kepinginan Pak. Kepinginan ketertarikan namung 5% tok. 10%. Tapi lek ibu-ibu mboten kena di penging ngono kuwi. Macak yo tenan etoh lho. Ngono iki. Mila napa kesimpulane? Mbak nganten niku wau pesenane rasa suwisi krana nggon manten kilkase rada kewengen. Manten is muntar-muntir ngene. Gilain jenengan kau apa? Lumantan nanyar ini curah tegangan, beliau tegangan tinggi. Gilain jenengan tegangan rendah, raja murah kuat itu dan. So, tapi apa dia kudu, apa ya, apa pak, ya kudu pangerten lah. Kongkon mantan, suwi-suwi, apa ikun ya meling bisik ku lo. Udang-udang lo kayak. Aku ya, siap aku ya semuanya. Mari ngon mantan. Bener lah pak. Don, pertama kalau direk titip mantan. Mila perbedaan ini piye carane niki mbangun rumah tangga kudu gawe tatanan agama. Lek mung sak-sake murih pengin nuruti, walah niki mengke ndak bahagia, Pak. Mila nuwun sewu, krana perasaan watak-watek lan pembawaan laki perempuan boten sami, niki napa? Pun sewu tak kabari, Mbak nganten, wong lanang iki kesenengane wong lanang iki wong wedok ayu. Titik. Gus mbok kiai jenderal santri lho mbah Allah aja rodok diceluk kiai bro yo Allah yo yo mbuh sami mawon ngoten lho niku pancen yo zinalin nasi khubuzawati minanisa pertama ayat niku yo wong lanang demen wong wedok niku ayat pertama artinya ayat awal niku sing disebut kedemenane wong lanang wong wedok mulane wong lanang niku demenane wong wedok ayu Kanjeng Nabi demen napa pesen napa wong wedok ayu niku lek di sawang kon sing nyeneng nyeneng ne khairun nisa'i imra'atun idza nadzurka ilaika syaratka lek di sawang dadi wong wadon ki sing wong dadi wong wadon sing nyeneng ne artine nyeneng ne wong lanang niku napa di sawang pantes di sawang kewes artine napa kudu pinter macak dadi wong wedoke pancen syarat siji lek pengin garwane jenengan seneng bahagia ora gampang nolah nulih nyang nek sing liya kuwi kudu sing telaten sing sregep sing pesen sinten Bu Kanjeng. Ha wis jenengan ki macake lek metu. Metu buh acara ya semprot minyak wangi. Ngomah ya pepe. Oh. Minyak kapak diblonyoh nitir ngeloni ya. Alah. Malih campur-campur brambang bawang. Sing sregep macak. Wis to lah. Wong lanang ning mesti anteng atine, ayem lek nyawang garwane niki. Pantes kewes piye kudune sing sregep macak niki sing pesen Kanjeng Nabi. Mulane ibu-ibu sing pinter macak Mbak sapa? Yen iki sing pinter macak senengane bojo ki piye ngono iki dititeni. Bojoku lek aku macak ngene kok sajake kok kaya semangat. Aku sesuk tak macak ngene neh. Wong wedok kudu peka, aja goblok-goblok. Kadang-kadang wong lanang wong wedok goblok kok. Sing lanang yo nemen gobloke kudu peka wong omah-omah iki. Wong wedok bengi jam 09.00 macak wong lanang malah semonto arep becek nyandi ya ini macak. Eh wong lanang pekok to ngoten niku. Sing goblok malah sing lanang. Wong sing wedok macak mak nyepaki kakunge. Lha kok ana wong wedok macak malah disemayani arep becek nyandi. Becek gundulmu iki. Wong nyepaki dheke kok malah. Sing sregep mah cak siji. Lian pun sewu Mas. Bapak-bapak, kesenengan ibu-ibu niku kudu wong lanang bagus mboten asline. Ora wong lanang sing bagus sing gagah mboten asline. Senengane wong wedok niku krana sarap niku wae sing dipreso. Wong wedok ki sarape emosional termasuk ora kok wong lanang bagus demenane tapi duwit. Wes tak titeni aku. Wong wedok ki pokoke ora diklonono seminggu pokoke dinge duwit. Meneng. Nen. Lah kok suyu ta Bu? Nggih mboten Bu. Wis to ndek bojo bagus ndak ndek duit. Alah lek payu didol wong kuwi. Ora gagah, ora ganteng tapi kok duit oke. Alah wis to. Kelet. Lah lek pun koyo ngoten niku nyatane pripun? Yo Mas apa? Macak. Mas, bapak-bapak, lek pengen garwane jenengan ki sayang tresno kalih panjenengan kudu sregep nyambut. Gaya krono senengane wong wedok kuwi itu. Wet, wongnya pokok seneng butuh ya. Kon maca ayu ki wong wedhake ora dingehi kan ngono Bu.
Lah kuwi kudune ya sregep nyambut. Gae, won wis kuwi dijogo, kula ngomongi wis ngeten iki los ngeten iki, Pak. Ora tak tutup-tutupi aku. Wong lanang sregep nyambut gae. Lek perkara rezeki ya kunu fuqara ayyakun ikimullah min fadlih. Lek sik Joko rung duwe apa-apa dewe Allah napa nyambut gawe maka akan aku bantu dengan anugerahku akan ku jadikan kau kaya sapa sing biyen sik Joko melarat lek wis rabi engko malih duwe sing dawuh Gusti alane aja wedi-wedi aku rabi lagi ngoni apa berarti jenengan ra tak percaya karo Gusti Allah gak yakin percaya kabeh sing nyukupi Allah wayah rabi rabio timbang uyar uyur ora jelas roh rongko ngilu kok semalih ngini wong wedok isra patek ninjang rabi mawon lek kira-kira wis ora sekolah misalnya ya wis ora ada karir yang mungkin krono pernikahan terganggu ya anggur ndang rabi ya lho Pak sengona lho umur songolas ya ben Mas Rama lho umur songolas rabi mang aku diceritani kok nggih songolas rabi ya ora apa-apa lah aku wis rada akeh Pak rabi kula umur ya sing bener. Nggih, serane sing bener, ora tak omongne. Saiki kula umur kula 27. Ora percaya ya wis, Pak. Umur kula 27, ngapunten niki tapi anak kula ketune putih niku. Niku anak kula mbarep sakmono iki mulo lah aku 27. Kuwi padha nole, nika sik Joko nika. Anu ya patungan ya. Lah gak hombok. Sisi tahun rada adoh niku Sumatera. Manu pundi niku? Pulung, yo Pulung, Sumatera Lampung. Iya toh, Peri ya. Niku Lampung. Kuwi yo ngono kuwi. Lambuh omong opo. Pun nggih, Pak. Terus niku pertama, Bapak Ibu ingkang minulya, salajengipun. Pokoke bismillah Mas Putra, serabi mbuh cekel gawe sing penting. Mbuh gaweane pokoke nyambut gawe. Allah mengkasih paring rezeki. Jadi Allah butuhe jatah rezeki. Ning awake dhewe wajib ikhtiar. Nah, pokoknya nyambut gawe. Pokoke mbuh rupane. Yo ora usah gengsi nggih bojo. Aku mbiyen orang sing sorok gengsi, Pak. Lah ngarit aku yo ora di wedhus kok ngarit mesti jenengan nggih. Ora Pak jenengan kok iso celebu nggih klothok bareng nggih. Nah, po Kolombian apa ketok lek bekas botoh nopo mboten. Niku Bapak Ibu ingkang minulya. Terus supados mangke keluargane tentrem ayem, keluarganipun mangke leres-leres dados keluarga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah. Pertama, wong wedok aja sok ngremehne wong lanang. Iki tak culik-culik. Aja sok ngremehne wong lanang. Bahaya. Bayane napa? Wong lanang yo aja ngremehne wong wadon, wong wadon yo aja ngremehne wong. Harus saling menghargai. Kanjeng Nabi niku pesene napa? Kok eneng wong lanang wis tukang kulino ngremehne wong wadon. Remehne iki yo gayan ngono ora mentas ngono lho. Ngono kan ngremehne yo. Ngomong ngono sambat kesel. Kowe gayamu apa lho kan ngremehne. Enten ngoten niku. Ya Allah, wis tak kabari, Pak. Wong lanang sing remeh nih gaya nih wong wedok senajan mung masa apa gitu mau ngomong kira kesel lho lek pun kagungan putra ki 24 jam niku selalu ibu niku ngurusi putra nggih Bu nggih bapake ngono iki tau ngomong terang jam sedina ngono remeh nih wong wedok ngomong ngene kesel ngene lho mepe boyok ngono to jenengan wong lanang sing iso ngremehne wong wedok kaya ngeten iki dhewe Kanjeng Nabi manis takhofa bi ahli sapa wong sing wong lanang ahli niki ahlun berarti bojo wedok lan kita mau ngeterane tapi ora tak bakas ritek pokoke ndi wong lanang wis gelem ngremehne wong wadon ngeten iki khosirul aisy wal maisah monggo wong lanang niki mboten bakal nemu enake urip ning aram donya siji wal maisah tilang ora bakal karingi gampang anggene pados rejeki utawa pangupa hargai garwane jenengan wis to ceker gawe oleh hasil serepis Pak Bu jenengan hargai ya Allah Bu semene ritek ora apa-apa lho ngono alhamdulillah ora kok waduh lamun ki batine pira lho ngarah kena nggih nyarutan wong lanang ngono
Apa yang kau singgahin yang ngunungin kau yang rungokno? Apapun yang dikerjakan seorang perempuan, hargai tugasnya Mas Putra. Apa ubah-ubah lo kesel? Ubah-ubah lo kesel lo. Ojo sok jemehne wong wadon. Sampai wong lanang sing wis seneng jemehne wong wadon dhewean jenabi. Monggo napa Pak? Khosirul aisy wal maisah. Monggo wong lanang ki ora bakal nemu enak lan senenge urip ning alam donya siji. Nomor loro, ora bakal panjenengan gampang anggene pados pengupa jiwa. Nyambut gawe kok seret mentok. Iki kok rezeki kok rada angel mentok. Aku yen engko susah ae urip. Jenengan rayai Pak. Jenengan nating remeh ni bojo apa ora? Gawe ning remah remeh ni bojo wis to. Sorong. Sone pecah Pak. Nggih Pak, mila monggo saling menghargai. Aja ngremehne, aja apa nang ngarane, lho kowe iki gawanmu rene aja Pak. Wong lanang. Wong wadon ya ngoten Bu, aja sok ngremehne wong lanang. Lah dawuh Kanjeng Nabi napa? Dawuh Kanjeng Nabi ngeten Pak. Bu, manis takhofa. Biru usah. Ora lali ngeling-eling. Ngelokne atur ngombe aku iki. Nggih, ngastrang. Manis takhofa birusai. Sapa wong kok wong wadon ngremehne pemimpin. Dalam hal ini pemimpin rumah tangga adalah seorang suami, maka khosirat dunya, mongko bakal rugi banget dunyane. Jadi munggu jenengan nyambut gayo yo ora berkah lho, ngenes wing kontek. Jenengan di blonjo kok jemene wong lanang duit sawene kok cukup to kek-kek ngono misale. Niku mengke jug-jugane sak lawase niku mengke ora bakal penak. Rugi donyane jenengan. Titik-titik. Alhamdulillah cukup to. Bunge ning ah nggih sak istilah yo. Tah wong kok apik mendinge neh besok. Tapi lan jenengan di blonjo wong kakung kok terus ngenteng nih. Ngremeh nih, aku ya kaya mah dhuwur kae, gonjong yang pasar yo butuhan kabeh cukup, ngene iki oleh apa lho, bakal jangan ora cukup, aja ngono. Lain jenengan pun kaya ngoten biasa niku dadi kebiasaan, Masya Allah, khosirat dunya, rugi jenengan dunya nih. Aja sok ngremeh nih wong, nate ku ngremeh nih. Wong wedone ku gampang sengit, wong niku wingi tak aturne wong lek ayu, sirine gampang gampang megeli wong lanang, karena wong lanang mesti wedi lek bojo ayu. Nah engko ninggal aku kok ditinggal ngono. Ngono wong wedok kuwi lek ayu biasane celenget. Kenyeh. Wong ora arang wong ayu ki ora kenyeh wae. Kenyeh. Tak titene, Pak. Wedok ayu molone kenyeh. Nggih lho kenyih, engko terus seneng undat-undat wong lanang. Ora lho kek. Oh yang wong wedok anggapmu kaya ngono. Sampan rene mbiyen gawanmu apa? Wong rene gawanmu ya kontrak tok ngono. Lah nyapa? Aku ki ngomong kontrak, mergo mumet ngono lah. Jenengan ki ya salah paham. Undat-undat niku lah ayu. Mila nek pengin jenengan duwe garwa mas sing dereng kagungan, ora usah golek bojo ayu-ayu. Wis to. Pengen wawet setia teng jenengan golek bojo ki sonten niku. Becek-becek sacet tata kita itu ngono lek bojone ayu ki iya tak titene wong. Nggih. Plus minus e eneng wong wedok ki lek duwe bojo ayu ngoten niku ragate larang. Tapi lek jam becek pantas. Ngono tok kuwi. Lek bojone ku lek rayu, ragate murah tapi jam becek ora patek. Ya wis ngono tok lek bedane padha liyane kuwi. Ngate nggonku kuwi anu Pak wong lanang iki becake iki dhewe bodho semoto. Ora Pak, to iki apa ora ndi bojo di becek kok dhewe. Gadah lho kok ora tau becek bareng bojone elek. Ono isin. Ya omong ngono tok kuwi. Mila ora kena nggih ukuran, bojo ayu, bojo ganteng ora kena nggih ukuran, tapi penuhilah saling mengisi, saling melengkapi. Ora neng wong sempurna.
Wong mas putra menika laki-laki yang hebat, tapi sehebat apapun mas putra pasti ada kekurangan. Mbak sinten? Mbak Yeni. Luar biasa Mbak Yeni. Mbak Yeni luar biasa cantik yo saiki yo wo yo kalem. Tapi yo setahun yo mboh. Ora roh. Saiki mas putra yo wuh karo marang tuwa yo nggih Pak ya jal setahun. Alah. Anu tole gah nyamah setan sasane yo ngono Pak. Lah siji aja sok ngremeh. Aja ngremehne pasangan. Lho, rumah tangga niku jarene nek sing ngomong weh tenggen kula niku kata Pak niku wau ya Allah kula yo cerita. Niku wau kula yo ditamu yo golek syarat. Bojone niku rodok rewel. Nggih, barengane wong padha golek sitok Ponorogo, nek Ponorogo niku nganggo omah anyar. Aku ora nang wong ngundang ngene iki kena lockdown yo nang dayo yo. Yo nyeket nyelawe ngene. Kok yo Gusti Allah kok yo eneng yo kok yo ngono lho Pak, aku itu yo ngoten niku. Sosok Joko golek bojo angel yo akeh aku. Well, sok yo eneng. Oke Pak, artase Bapak Ibu pun balik malih fokus. Sing penting, napa mau Bu? Napa mau? Bojone hayu. Saling mengisi, saling menghargai. Lah wis duwe bojo, mesti ada kesulitan. Mesti Bu. Ora ana wong omah-omah ora neng srengenan. Nun sewu Pak, Pak iku nate grenengan kali Ibu rodok pegel nate. Mboten. Bu, jenengan napa yen ten ingkang dereng nate blas karo kakunge rada gemreneng. Nate. 10 tahun omah-omah ra tau gemreneng no nate. Yo ora maksude pegelan ngono lho, Bu. Enten. Ya lenten. Nek apa mau 10 tahun karo bojo ra tau gemrenengan kok ora tau nesu, ora tau pegel, aku malah curiga kuwi wong apa udu. Yo wiar dagelan jeneng. Ora tau grenenge mari bisu. Pokoke kula jenengan saya mesti nate srengenan. Mila kebahagiaan menika pesenipun Mbak Dul Arifin, udzkurullaha firraha yadzkurkum fisidah. Manten nalikane sampeyan kuwi ngalami senenge seneng, pas nepaki senenge seneng, urip bahagia senenge seneng. Kuwi padha kelingono pangeran, kelingono Allah. Udzkurullaha firraha. Nalikane awake dhewe oleh kesenengane kuwi lho kelingono Allah. Lah awake dhewe nalika seneng kalingan pangeran, napa udzkurkum fisidah. Mongko awake dhewe satu saat ada kesulitan, mongko yang Allah bakal ditulung, mongko yang Allah bakal dikei diudari masalah panjenengan. Ibu, mlane kelingan Allah. Mila bapak-bapak iku dalu menika ngoyo-ngoyo kelingan Allah, syukuran. Pengajian ini syukuran lho Pak. Ngeten iki syukuran, mulane wau judule syukuran walimatul urus. Wong arus. Pokoke rus-rus ngono wis. Wis ngate pokoke ngate ra urus ngono wis. Niki dipun wontenaken syukuran iki intine napa? Termasuk soda sedakohan. Sedakoh apa iku? Nang sing becak lho Pak. Ora ulung separo iki sepira lho kok. Nggih lah medune wau wis gledhek kunjen. Kenggo kene digledhek teko kono teko pundi? Pasar Candi. Lah wis jan direko lek rene ketok. Bapak Ibu ingkang minulya. Niki intine sedekah. Rumah tangga niku ternyata kuncine sedekah. Ngapunten sedekah sering tak atur. Tapi ketoke pancen perlu kula aturaken. Sedekah niki dados amalan ingkang paling istimewa dibandingkan amalan ingkang lintu. Apa Bu? Sedekah. Kados panjenenganipun bapak paikun dalu niki jan sedekah lho. Wingi kangge sampun sami mriki Bu. Nggo kene kula diundangi sedekah. Ya Allah Pak panjenengan ora usah mikir. Utang yo. Ngene iki kabeh kan seneng, mantene seneng.
seneng. Jenengan ganjaran kok menikah nih putra ganjaran. Ngopeni anake wong yo ganjaran, ngundang tonggo teparo ganjaran, pengajian. Jan oke. Mila syukur dalu menika intine mayukha sukha nafsihi. Daipun Allah. Faulaika humul muflihun. Allah niku dawuh, salah satu orang yang beruntung, salah sijine wong sing untung niku sinten? Tiang-tiang ingkang dening Allah dislametne saka sifat kikir, saka sifat pelit. Jadi termasuk wong untung niku nalikane awake dhewe nyang Allah didohne saka sifat pelit, sifat kikir. Lah Pak Paikon dalu niki, wah lomo banget mening wonge. Ngajian kaya ngene ramene kok. Mbah Paikon niki ketok slamet. Dislametne nyang Allah. Rono ra pile mesti kan ya wis cukup mengawan wis ngene iki ragat neh ngene iki. Ragat niki ya rada ya ngeget lho. Jadi niki ya Allah, Bapak Paikon dislametne dening Allah sangka sifat ki. Lah sedekah niku hebate napa? Nah niki tak atur. Sedekah niku kehebatane ingkang sepindah dipun Kanjeng Nabi, sedekatus sirri mitatasu. Sapa wong sing ahli sedekah mongko dislametne terhindar saka sedo mboten sae, sedo ala. Awake dhewe niki ndonga ya Allah paringan kula jeneng kula benjing menawi sampun wancine kapundhut panjenengan dadosaken tiyang ingkang sedone matine husnul. Lek pengin sedo husnul khotimah syaraté napa? Sedekah. Sedekah tu sirri mitatasu. Sapa sedekah ngamal maka bakal dislametne saka sedo ala. Sedo ala niku napa sedo niku sedo ketabrak motor niku ala mboten. Kecelakaan kejungkel niku ala mboten. Sedo kejungkel ora tempo jenenge lekno mati kejungkel. Jan tempo mboten. Sedo ingkang suul khotimah niku mboten kok sedo terus mati ning kandang utawa kecemplung WC mboten. Sedo ning dalan kejungkel niku iso derajate padha karo wong mati syahid. Nalika jenengan le sedo kecelakaan niku wau bar kerja, golek nafkah kanggo kebutuhan keluarga, tindak budal nyambut gawe kecelakaan niku iso panjenengan derajate sedane kaya dene sedane wong mati syahid. Ora kok ino lho, Pak. Lah mati sing suul khotimah niku napa? Sedo ingkang akhire mboten kemutan Allah ngene wis ngene penak-penakan. Jadi kelingane sedo ki ora nyebut asmane Allah. Mula awake dene api eleke niku di akhir penghujung hayat kehidupan niku. Embenjing panjenengan la ilaha illallah sak ngono lah mening ku. Nane salate ukur-ukur sok gelem sok ora malah kumatan saiki. Tapi kok sedo iso la ilaha. Aku lek sirku aku besok ngono. La ilaha illallah sak ngono aku wis ra apa-apa. Jadi kalau jenengan sami niku sakjane mangke nggo ukuran niku lha wae dhewe dzikir krana annasu yamutu ala ma'as wong mati niku ternyata besok akhir hayat apa yang diucapkan orang yang nazak wong sing sekarat menika apa sing dadi kebiasaane nalikane seurip lek seurip biasane kok misah-misuh ya mati iso suh lek ahli selawat sedo insyaallah ya mbuh kelingan Allah Allahumma shalli ala Muhammad sak ya mening wong. Kayak ini hae, ya bahaya Pak. Lu artinya nopo? Yo boten larang, yo paling ora imbang lah. Yo naudzubillah muga-muga panjenengan sami niki sedane paringan husnul khotimah. Krana ukurane besok piye awake dilakoni niki enten penghujung akhir hayat. Milane ahli sedekah insyaallah dening Allah dislametne sangka sedo ingkang boten sae. Napa? Sedekah. Ya sedekah ki aja ngenteni sugih. Aku lek sugih kaya Paikun ya ngundang pengajian. Alah aku krungu ya pret tapi. Sedekah ki ora kudu gedhen-gedhen ngene iki, sedekah sak mampune. Kula kan sering matur, wong niku kadang-kadang iso sedekah nalikane awake dhewe mlarat. Wong iso sedekah niku nalikane duwite kedhik, lek duwite akeh wong niku malah saya mlecing. Dadi titen wong lek iso sugih saya metitit.
Nggih. Buktine kula niku nate niteni wong lan yo aku dhewe kula lek lunga montoran nyetir dhewe. Lha lek cah ngamen begadang jangan begadang golek lacik nang 2000 yo tak lungne. Lah kok duit sak tas lek kok 100.000 ora ning wong gelem ngelungi cah ngamen 100.000. Padahal duite yo jan sak tas 100.000. Duite akeh malah ra iso. Nah, mal tapi lek nalika duit titik 2000 malah iso. Ngane wong bejo niku wong repot ya sering ngamal. Besok cepet swargane. Lek akeh yo malah luwe. Cepet. Nggih Bu, lha termasuk bapak-bapak iku niki sedekah. Milane termasuk ingkang dados fadilah kautamaanipun sedekah termasuk bakal dikei gampang lan di ngapura dosane. Jadi penjenengan Jumatan niku masyaallah mulai rawuh jam 10 maca istighfar njaluk ngapura. Subhanallah nanti nangis nangis. Tapi kota liwat kok jenengan ngepulungi mak klutik Pak. Halah. Ki cebeki malaikat. Tapi jenengan ora usah nangis istighfar ngejer, nangis. Tapi sedekah ngepulungi kota amal ya 50, 100. Dosa iso amblas Pak. Niki hebate sedekah. Sedekah pertama dislametne sangka sedo awon. Loro digampangne kabul dungane. Dungane wong ahli sedekah niku kabul. Milane nuwun sewu. Kula niku lek enten tiyang ngeten niku setunggal tiyang Ponorogo. Sing golek arek nggon omah hanya dalu niki yasinan lan Jumat sik tangken kula yo golek. Iya. Karo krikil. Krikile pitu lah gawane. Lah ngoten niku tak dongakne, ngoten niku mbok kok kabul apa sing disejega niku nak saged kasembadan. Niku mboten krana dungane kula lek dungane padha ae kabeh padha apale. Tapi napa? Sedakoe. Melane wong yang maku kok rada akeh mesti kabul, Pak. Tak titen yo. Iki wong iki mesti kabul iki. Mare oke lho sedakoh. Jadi sanes dongane tapi sedekah niku saged kangge wasilah nuwun. Ya Allah, kula nembe sedekah bantu Bapak Ibu. Ya Allah, kanthi wasilah sedekah kula teng Bapak Ibu kula ya Allah, jenengan ijabah panyunan kula ya Allah. Kanjeng Nabi mareng nilan oleh. Dados wonten satunggaling cerita niki enten wong telu mlaku teng tengahing gunung udan deres, akhire nggon yup-yup boten enten akhire nyimpang tenggene enten gua. Ngiyup nyang jurine gua, mlebu ning gua wong telu. Udane saya deres, ana watu glundung, mandek mak jegret enten pintune gua niki. Akhire ndak kuat. Dijorokne mboten kuat wong telu niki. Akhire napa, Pak? Bingung wong niki tengah alat bungok-bungok ya ora krungu wong, arep telepon ya ora ana sinyal, wong HP-ne ya ora duwe wong biyen iki wis. Akhire napa ndonga wasilah, ya Allah. Kula niku rumiyin kagungan, kula niku rumiyin gadah pembantu wedok. Lah niku kok melayu tanpa pamit sementara 7 wulan dereng kula bayar ya Allah. Akhiripun jatah gajine pembantu kula niki tetep kula ndek. Kula tumbasne mendo, akhire babar kathah. Wekdal satunggaling wekdal kula panggih ibu niki akhire kula kan mendhet sedaya mendo. Kula atur nek niki jatah gajine rumiyin 7 wulan dereng kula gaji. Tak tukokne mendo kathah kula kan betul sedaya teng wong wedok niki Gusti. Kanthi wasilah sedekah kula mbantu ibune niki ya Allah. Mugi panjenengan paring solusi jalan keluar. Kula niki badhe medal saking guwa niki. Subhanallah. Idza aradasan ayakul lahukun ayakun. Allah tidak ada yang tidak mungkin. Selo niki geser, Pak. Selo niki geser krana wasilah le sedekah. Misale jenengan bangun masjid, yo ndonga, ya Allah, kula nembe bangun masjid niki nyumbang semen 20 sak ya Allah. Kula mbok inggih napa ingkang dados sejo niat kula panjenengan ijabah ya Allah wasilah jariah kula dateng masjid ya Allah. Ngeten iki pareng lho Pak. Lan ngeten niki dedekne donga panjenengan gampang diijabah. Tapi lek donga ngono kuwi yo ning omah bengi ae engko tok speaker Pak. Mujud speaker ya Allah, kula nyumbang lho ya Allah. Aja yo ning dalem mawon bengi-bengi lirih. Ngeten iki pareng. Lan ngeten iki njalari panyuwunan gampang diijabah. Milan letas bantu wong tuwa, tas bantu tiang ingkang pancen butuh bantuan jenengan yunya Allah, wasilah sedekah panjenengan, wasilah jariah panjenengan. Ngeten iki pareng. Donga gampang diijabahi. Dadi jenengan mengke lek bar anu kula dengan donga, Pak. Ya Allah, wasilah sing tak titip nisan ya Allah.
Kulo ndang paringan putu ingkang soleh solihah, ya Allah, anak kulo tentrem ayem, rumah tanggane bahagia. Yo, ya Allah, pokoke rezekine anak-anak kulo niku, ya Allah, kulo wasilah sing tak titipne San Mang, ya Allah. Mboten niku bareng apa iku. Tapi yo lirih-lirih hae engkong jenengan pianter, ndak titik kok buanter le omong. Mboten niku pareng, kulo crito pareng lho, Pak. Lilane nyanggone kiai niku sajane khidmah. Bisa roh ngonten niku dedekne sedekah ingkang gampang dipun tampi dongane. Iki telu, papat. Satunggaling wekdal Bapak Ibu. Enten ayat Quran. Allah niku nakoni mayit. Hei mai, taksi mayit niku. Yit mayit. Dalem Gusti, pun mati niki. Sampean saumpama tak uripi, apa gelem? Nggih Gusti, kula panjenengan uripi senajan namung sekedap. Walaula akhortani ila jaling qorib. Ya Allah, kula njenengan uripi sekedap mawon ya Allah. Ora lek sampean tak uripi sampean arep nyapa? Jawabe mayit terus niki. Kula badhe lunga nyang Sumatera mboten. Kula badhe umroh kira-kira wonge ra ngerti lek iki lockdown. Kula badhe salat ben dalu ya Allah. Kula badhe salat jamaah ora leren ya Allah lek njenengan pari kesempatan urip neh. Walaula akhortani ila jaling qorib. Lek sampean tak uripi neh mayit. Inggih Gusti. Sampean arep nyapa? Jawabe napa Qur'ane? Pak sedekah, kula namung badhe-badhe sedekah. Ora kok ngomong arep jamaah ben dina, ora ngomong ben bengi arep salat, tapi mayit niki jawab Allah, lek kula panjenengan pari kesempatan sekedap mawon ya Allah urip malih ya Allah, pokoke kula namung badhe mila sedekah niki luar biasa istimewane. Kan di sedekah niki Pak Paikun pun sejo niat jenengan-jenengan nyuwun ya Allah, tenanan le nyuwun ya Allah, ora ilang lho. Apa nek pengajian koyo ngene iki? Mening. Donga Pak Kun, donga ya Allah. Ora diaranono. Ya Allah preso menyang sedekah niku kaya ngoten niku hibate, Pak. Nggih. Mila sedekah sak mampune Bu nggih. Mungkine ana kotak amal ngeplungi, ngono kuwi lho. Titik-titik tapi ajib ngono lho. Cukup kumatan, titik ritek, aja kae. Titik tapi ajib ngono iki luwih wapi lek jare kula. Wakeh setahun belas gak ngetok wong. Berek. Ngamal titik ritek tapi ajek niku luwih di jemeni Allah. Nah, salah jengipun napa mal hebate? Innas shadaqata tadfa'u mitat tat mau mau tadfa'u. Tak omenan sampeyan. Ora lali aku ki ngeleng-eleng ngombe. Inas sodakota tadfa'u hodobar robbi kama tutfi uma unar. Sodakoh ini ternyata mampu meredam murka Allah, mampu meredam hodob Allah, mampu meredam bendune Allah. Jadi Allah ini ada bendungnya ini pegel karo masyarakat ini. Pokoknya Allah bendu, ini dilorot, ini jadi sobat, anggonku barang ini mana? Wartan gonku tuh kau suruh alat topian, nunggu lek angel pisan. Niki lek Allah pun murka terhadap manusia, terhadap hambanya. Ngerti niki tidak ada yang bisa mampu menolak. Tapi Allah ternyata nopo dia pun kanjeng Nabi. Allah hodobi hodobarobi kamatut fi umma unnar. Allah niku akan reda marahnya, redam bendune Allah. Nalikane kelonjengan sami niki so dakoh. Meredame Allah, kemurkaane Allah reda. Menika kaya kamatuti umma unnar, kaya dene matine geni kesiram banyu. Jadi Allah murka pegel karo wong glagah ciwut kene iki. Glagah hamba misale. Tapi ane wong sedekah makplek, insyaallah kemurkaan Allah diangkat kembali amaneh. Mulane wong Jawa niku wis jere pinggiran kenting kene iki, daerah pinggiran apa Pulau Jawa ini kan termasuk napa? Diarani apa rantai api. Niku lho. Lek sekali gempa ngidapi-dapi, tapi ngantek saat ini si aman. Oh, renek gempa aneh-aneh gitu. Niki napa? Si oke wong sedekah. Tonton ngono kuwi ya si eneng kok kene. Enten mboten? Ngundang wong papat nggih kulupan intine sedekah. Telateni mawon.
Jadi kebiasaan wong sepuh, ngundang tangga teparo, wong limo, nggih kulupan, tok intine napa sedekah. Mulane ngeten iki sedekah. Ini adalah awal pembentukan anak-anak soleh. Ngene iki Pak Paikun sedekah. Mungkin napa putrane Mas putrane iki gen anake gen saleh-saleh kalo. Engko 3 wulan sedekah, ngoten to nggih. Engko wayah baritan 7 wulan ya sedekah. Diwacane surat Yusuf, wacane surat Maryam, Al-Baqarah, ayat kursi, laqad ja walah kuwi sedaya intine sedekah, tapi dungane aja kleru. Engko bobot 7 wulan diwacane surat Yusuf, ya Allah, lek anak kula mengki lanang, muga-muga ganteng kaya Nabi Yusuf, ora percaya. Mas putra ndonga diwacane surat Yusuf, ben anak putrane mengki lek kakung ben ganteng kaya Nabi Yusuf, lahir cengar yo mirip Paikun, yo mirip lah kon mirip sapa ya mirip Mas Putra ya mirip Mbak Yeni priyo ngono. Lek mriki nggih diwacane ngoten Pak, lek gumbreng anu baritan. Niate napa? Lek wedok ben ayu kaya Siti Maryam, lah ya mirip bae, ya mirip ibuke ngono lho jenenge gen, genetik, keturunan nasab. Malah lek mirip Nabi Yusuf ya rusuh malah. Apa nek kok mirip tanggane? Eger Pak. Ada penumpang gelap. Malah geger. Wis to wacana ping pira ae? Ya ora ngono karepe napa. Lek perlu wacane kabeh Quran 30 juz diwaca, iku berkah ageng. Lah nyapa surat Yusuf? Alake gen kaya Nabi Yusuf ora kok secara fisik ngono mboten wae. Lah jenenge anak pira nurun apa ibu jenenge roti ya bunder utawa lonjong ya nurun citakane. Mau cita aneh lonjong aja lu bunder. Ya mirip Paikun kuwi. Nah cita aneh kan kayak Mbah Paikun, Bu Paikun, terus Mas Putra. Ya mirip-mirip ngoten niku, mesti mirip mengge. Mirip wong liya malah mbrawek, nangge ngoten ta Mbah? Lah nggih, apa-apa kuwi roti kuwi ya karek nurut cita. Aneh lek cita aneh lonjong ya lonjong ya, cita aneh bunder ya bunder lah kok eneng cita aneh ngelanang bapak era jelas kok pengen anak soleh yo pret kaya aku ki insyaallah dadi jenengan lek putrane ratek beres kok ngono yo jenengan ngilu lho Pak iki sing ditiru so. Kok bapak ngilane didongakne muga-muga mangke disedakoi ngoten niku Pak nggih Allah pokoke Allah arep ndura sedaya didongakne muga-muga mangke kaparingan putra ingkang soleh tawi solehah lek kakung soleh putri solehah ayu cantik yo ngono sempurna sehat ngantos babaran paringi gampang. Lah engko piye carane didik putra, piye carane putrane mengke dadi putra sing saleh salihah. Niku len rangne besok le wayah hakikah. Aku ki ngene iki isin ku ngene iki lho. Dadi lek saiki tak terangne kan si lekas gae urung eneng barang gitu Pak. Dadi rugi. Lha jelasne piye to carane didik putra gen dadi anak sing saleh salihah. Ngoten niku besok lek wayah akikah dienengne pengajian. Nek ku dijelasne teng mriki. Lah nuwun sewu aku kok terus promosike diundang nah ya ora lho Pak. Nemen-nemen aku iki. Diundangne kiai gen dijelasne kiai kathah, kiai mubalek pirang-pirang tukang ngomong niki pirang-pirang. Tapi sing terus teruse kan aku. Duh, maksudnya mungkin lah ngundang wong liya ki baleni sing tak omongne piro rugi le raga to piye lho wong kene iki. Dadi ngoten lho. Dados len jelasne besok. Mila sakniki niki awal pembentukan awal swarga. Oleh bokingan, bokingan kamar swarga. Rene besok enten pintu niku babus sedekah. Wong ahli sedekah niku salate rada ukur-ukur tek ngono sedekah mampeng ngono ya ning swargane dhewe Pak. Nek kaya aku ki kon milih Pak besok. Kan aku kan ngisi sing ali selawat enten dhewe bersama Rasul enten dhewe salate mempeng ening sing tukang poso babur royan enten swarga royan ku poso tukang salat ening dhewe salate ora patek sedekah sing mempeng ngono lho Pak sesuk yo mangga ora ening lho sing rambuh swarga kabeh mesti munggah swarga kene iki lho pokok iso Allah ngono masuk kok munggah swarga rumasa ning yo ening sing antrine suwi ya ening sing rada cepet ngono. Ya ini sih ngantek teteleng ngenteni suwi. Ya ini suwi Pak. Tapi yo munggah swarga jenengan yo. Muga-muga sedaya munggah swarga. Mila
dalu menika kathah sanget hikmah fadilahipun. Masuk ingkang kedah tetap dipun emot Mas Putra kalian Mbak Yeni, niki keberkahan rumah tangga ojo lali sedekah yang sapa to sedekah ingkang kedah dipun riyenaken tentu teng keluarga terutama wong tuane dhewe. Oh lah rezeki iki jendili lho. Ayo ngono kuwi Pak. Aku roh rahasiane makane aku yang nyuwun teh usum corona bareng aku ora ganjen. Parani bang ya ora duwe ya neng aku. Aku ora melek aku ora nang wong ngundang aku ya ngono Pak. Tenggelamnya boleh, piyer nyapo jajan. Tapi alhamdulillah, alhamdulillah. Selama kulon jenengan sami ini tetap tawakal. Konten ngersani pun Allah. Nopo sing diperintah ini dilakukan sak mampu ini sak kuate. Orang lalek ini kewajibannya pun tak. Insya Allah tetap ditulung yang Allah. Ipun paling hidayah petunjuk. Sehingga kulon jenengan sami orang kepaten nobor. Senabran ngeton ini mati lampu. Yuk panggah iso marin direk. Nyun lo maksud kula ora ketang rek ya dhisik duit colok. Napa rek niki bentuk hidayah Allah. Yang lain sama bingung, yang lain sama kelabakan tapi awake dhewe tetap tenang. Kenapa? Pada saat kegelapan mati lampu awake dhisik nggih colok, ora ketang rokok. Salat jamaah karo bojo ndonga bareng, sing lanang ndonga ya Allah rezeki sing wedok ngamini. Nggih, pun ngoten niku pun kathah lho teko bayi aku wis berarti wengi iki wis yaene njak umum. Lemesur ngene iki leren yo wis kuwi tak terusne yo yo kuwi Kang Bagan. Monggo kula panjenengan sami wonten ing masa pandemi COVID-19 menika masyarakat tetap taksih dipun anjurakan memakai protokol kesehatan. Tapi lek ngeten kan sak lingkungan insyaallah aman. Tetap hati-hati kita jaga. Kanten ngantos sak mangke dereng enten instruksi pengumuman bahwa corona wis minggat niki dereng, Pak. Nah, makane ketetep atos-atos yo ngake masker bareng ngoten kula yo telaten. Tapi lek pas omong maskeran mriki kaya wong gendeng. Lha nggih diamel ngeten iki. Lha monggo menawi pemerintahe ngintruksiaken ya. Tapi lek warga masyarakat sak lingkungan insyaallah aman. Mugi-mugi kula njenengan sami niki dipun slametaken dening Allah Subhanahu wa taala saking virus corona ingkang ngantos sak mangke dereng enten keputusan ki ning tenan apa ora. Lek cara gelo kula niku lho Pak. Remuk Pak. 3 bulan undangan sekitar 84 undangan. Balik kabeh. Cara aku gelem ngamuk, aku ngamuk. Alhamdulillah, apa-apa Gusti. Iki celengan ngarep aku. Ya iki saiki selekas rodok. Kenek tak anu, kenek tak iki anu. Nggih, dadi 3 bulan, 4 sing 3 bulan niku penuh. Mulai Rejab ruah niku full ngantos bodho. Niku full. Balik saeneng-eneng. Aku yo mbaten kocluk, kocluk. Tapi yo meneng-meneng sabar, sabar alhamdulillah. Akhiripun samangke sampun mulai napa Bu? Mulai pulih alhamdulillah insyaallah kula nggih pun mulai wonten malih Pak. Alhamdulillah ya rodok melek sombo. Tapi dinge aku yo ora gresulo, jenengan kan yo ora patek nek dampak, malah kula jangan sangat parah. Sangat parah. Tapi aku yo meneng aku. Ngarnya apa aku? Yo enteng wong ngundang, Pak. Enteng wong undang ngono iki yo enteng, tapi sing biasane akeh kok ngoten ngundang wong akeh ngono iki namung kan timbul. Dadi kare-kare iki ngamung diundang yen kono wong 10 kula namung nimbuli ngoten niku nggih panggah wonten, nggih panggah sering hal pikalal ku nggih enten, tapi modele wong titik-titik terus sayange niku lho ya omong separo. Aku rumah saya kaya diakali yang wong-wong. Mas yo yo. Saya pantes ya jadi aku krumu sing ngundangi separuh berizin. Nggih samun kita dongakne mugi-mugi Mas Putra kalian Mbak Yeni tansah dipun jagi dening Allah, rumah tanggane tentrem ayem bahagia, wargane sakinah mawaddah warahmah. Sampami sampun wancinipun kaparingan putra mugi-mugi saestu dene Allah dipun paringi keturunan putra-putri ingkang saleh lan salihah utawi salihah.
lan sehingga rumah tanggane pun paling keberkahan, sekecanggane pun patus rezeki, rezekine murah barokah, sehingga rumah tanggane tentrem ayem. Selama insya Allah tetap kumantelnya Allah, nyuwunnya Allah, Allah paling hidayah barokah kemudahan. Lain yang ngomong ngupeni rumah tangga abot, iku udu urusane sing abot, tapi wongi sing gowo sing ora kuat. Keri lagi tapi anu lagi penting. Wah ngurusi rumah tangga itu abot men. Sing abot niku duduk keluargane, uduk bojone sing abot, tapi sing abot niku sing gowo. Lek beras 10 kilo niku abot enteng karek sing gowo, lek sing gowo bocah cilik enteng apa abot? Sepuluh kilo lek bocah 5 tahun sing gowo enteng napa abot, Pak? Ora kuat. Tapi lek sing asto bapak-bapak roso yo en. Milo sing mari enteng abot niku duduk sing digowo tapi sing gowo. Ngomong di rumah tangga, ngompen di rumah tangga, bangun rumah tangga, wabot sahabat abot niku sakjane sing abot duduk rumah tanggane tapi sing abot sing gowo. Wong lanang ringkih, yang masalah gampang diroso, gampang tersinggung karo marot wong. Abot. Tapi lek kaya kula slong ngene enteng. Ketapane makane aku lek pamon dukun yo rada percaya wong-wong aku iki nyantai mari Pak. Nggih sampun ngoten mawon ingkang saged klaturaken bebilih anggen kawula matur kuatah ingkang kurang pas kurang leres ingkang baken dalu menika syukuran aing sakartum la asibanakum kanthi tasakuran mugi-mugi keberkahan dipun tambah dening Allah keluarga Bapak Paikun khususnya mantan sekalian lan umumnya sedaya ingkang hadir putra putri sehat walafiat sedaya selamat. Bapak Ibu yang nyambut damel atas rezeki paringan kawil jengan rezekine kathah barokah ibadahe saged tambah istiqomah lan juga kulonjenan sami kaparingan kebahagiaan fit dunya wal akhirah. Kok pilih ngoten dungane yo Mbah Yai. Kula mawon. Nggih, wis kula iki pas ta iki mawon. Lan jenengan jarak ngono aku lekas neh lho Pak. Amin. Hamdan na'imin hamdan syakirin. Dan ya fi ni'amahu wa yakhafihu masitah ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma nawwir qulubana bi nuril hidayatika wa tsabbit imanana wa 'ilman nafi'a wa 'umran tawila wa rizqan katsiran halalan thayyiban wa waladan salihan wa waladan salihan wa waladan salihan bi husnil khatimah. Ya Allah ya rahman rahim rabbi hablina min salihin rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama wa maghfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Barakallahu laka baraka alayka wa jama'a bainakuma bi khair. Barakallahu laka baraka alayka wa jama'a bainakuma bi khair. Barakallahu lakuma baraka alaykuma wa jama'a bainakuma bi khairin wa afiyah. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa samiul alim. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa samiul alim. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa samiul alim. Ya aman al-khaifin aminna mimma nakhaf. Ya aman al-khaifin salimna mimma nakhaf. Ya aman al-khaifin najina mimma nakhaf. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna jannatal mabrur ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makatan kirang langkung jam pamunten billahi taufik wal hidayah wal afu minkum. Allahumma fiqhi lakum amir tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.